Iki tak paribasake sego wis dadi bubur. Kasep. Lamun kowe mikir bojomu sing kaya ngono kuwi kasep. Lek pancen ora ngerti tak gawe ngerti. Mi. Nggih. Bojomu ki cilaka. Ambok nganti anakmu besok urip jambul wan. Anakmu ora bakal bisa ketemu karo bapake. Kok sakit ngaten Pak Lurah? Ya. Sampeyan pun entuk pekabaran. Bab Kang Saridin apa pripun? Ora kleru. Bojomu kuwi duwe perkara sing gedhe. Nganti bojomu saiki nampa pidana kunjara ing Kabupaten Pati. Lho. Saiki Pak Iya, wis to. Ora usah mbok getoni. Ya ora usah mbok tangisi. Pancen menungso kabeh kuwi duwe sifat apes lan joyo. Wis, wong pancen bojomu ya mung teko semono kuwi nasibe. Ha perkara anakmu si momong. Mengko rak ya ana sing pelas karo anakku. Layak Pak Indi. Sing bojone kula niku dikunjara teng mriko Kutagara. Ya. Lah nganti niki kok kula tireng-pireng kabar nembe sampean ngabari kalih kula jane lupute Pak Momok niku napa to Pak Lurah? Ora usah kowe pengen ngerti lupute bojomu. Ora usah, ora perlu. Wis bojomu sing ngono ora usah dipikir. Sing wigati nasibe momok, ayo bareng-bareng dipikir. Aja nganti momok kuwi keluwen, kleson. Kowe nangis malah mergo momok rumanan. Ngono wae kok. Kok sampean menehi duitku? Niku ajeng sampean wenehke kula Pak Lurah. Ah, ya iya to. Lah anakmu piye? Elah matur nuwun. Jane sampean niku lurah sing apian Wah. ngerti keserakat ngeten sampean bantu. Ayo rahayune. Kowe kok duwe lurah kaya aku.
Nggih. Lah umpama lurah kudu aku. Wah, aku ora mati garing, mati kaliran. Nah, Niki diwenehne kula iya. kabeh Pak Lurah. Iya. Lah niki kula lak mboten iso turu nyekeli dhuwit sementen akeh. Alah, wong dhuwit sakmono ae. Dhuwit kuwi saubruk. Atur nuwun nggih Pak inggih nggih. Sor batal kaya dhuwit, Nggih. sor kasur dhuwit. Wis to. Kowe ora usah ewu lek kowe buta apa perlu apa mung kari omong. Pak Lurah kula nyuwun dhuwit mesti lapar. Atur nuwun Pak Inggi. Hmm. Lah mangke nek dilalae pakane momok niku pun metu keng Pagunjaran. Ya. Kula tak kandha nek selawase pakane momok teng Pagunjaran niku sing nguripi kula kali anake kula niku sampean nggih. Alah, ora iso mulih bojomu. Lho, kok ora iso mulih to Pak? Ya wong mane hukumane jeru kok. Lah kowe mikir bojomu nggo apa? Tewas awakmu kuru. Lah wis kuru terus lara, wong lara ki parake arep nyambi. Wong lara ki parake ning kuburan. Mati. Aja nganti kowe mati, aja mikir Saridin, mikir liyane. Lho. Iki ngene. Pripun Pak Lurah? Wong anakmu ya butuhke panggonan kae. Wong tuwa lanang lan wedok. Iki umpama Umpama aku melu gula wentah anakmu melu gedhekne momok ngono piye? Dek bantu ngoten Pak Lurah. Kok bantu to. Lho, lah pripun? Umpama aku ki dadi bapake momok ngono lho. Sampeyan iki Hah? panci bedhog ngeten kok malah nglindur. Kok ngindur piye to? Dadi bapake pripun to? Dadi bapake iki rek dene bojomu ora ning omah. Kowe tak rabi aku. Kowe tak pek bojo aku. Ben enek sing ngopeni anakmu. Ampun ngendikan ngaten Pak Lurah sampean ki kepalane desa lho. Kudune mernah-mernahke sarekate kok sarekat. Sarekat? Nggih, mernah-mernahke. Wong desa-desa sing kurang uripe keserakat. Lah kula kok angel temen lek omong niki perkara Nih. mikir Saridin. Lah sambunge apa? Lek aku lurah karo kowe rakyat biasa. Ya malah apik. Jenengku kalo Pak Lurah. Mesake karo wargane sing keserakat bojone Saridin. Nasibe ora karu-karuan saiki ditulung karo Pak Lurah Miyono. Lho. Apik ya? Alah. Boten Pak Lurah. Nih. Sampean Yang renemu pisan aku yo ngabari. Ping pindho yo ana gawene iki mau karepku iki aja nganti kena wong liya. Lah iso kowe iki tak kukuk dhewe ngono. mboten. Kula mboten mikir kok kaya ngoten niku Pak Lurah. Luwe-luwe kok mikir wong lanang ajeng dirabi wong meneh mboten. Pripun-pripun raketan bojone kula niku teng Pagunjaran ning kula enteni nganti sak tekane jeneng napa mawon kula sabar. Kowe iki ora mikir to. Mikir napa? Lho wayah dudu wayahe aku rene kowe tak kei duwe iki lho. Mosok kowe ora mikir aku blas. Heh, Boten Pak Lurah. kowe tak keloni. Sampeyan iki kok malah aneh-aneh Kok mawon. aneh-aneh piye? Ayo. Boten, sampeyan iki ampun ngoten to Pak Lurah. Kowe bengi-bengi timbang tak perkosa kowe beluk. Dene enten wong sing ngerti lho sampeyan dilapoke. Ora ono wong kabeh do wedi karo aku. Ayo, Boten Pak Lurah. kowe tak perkosa. Boten ampun ngeten Pak Lurah. Sampeyan Lah aku mesakne karo kowe karo mesakne karo aku sithik wae kok. Ayo. boten. Ayo. Boten. Kowe mau Seri sampeyan Pak Jaran kok
Narapidana ning pati. Mergo jejering kawula aku dianggep duwe lumut. Arepa bener nanging aku kalah kuwasa. Nyatane saiki aku dadi Narapidana ning Kabupaten Pati. Kowe momok ora ngira menawa aku duwe lakon kaya ngene. Tegese aku pisah karo keluargaku. Ora iso kumpul karo bojo lan anakku momok. Nalika aku ning pakujaran, soalnya aku ora iso turu. Mergo aku jejering bapak kangen karo anak. Aku nangis, aku sambat. Ora ngerti sakan parane dumadi. Ana rawuhe guru sejati sing malaya Kanjeng Sunan Kalijaga. Gunku sesambat, aku diwenehi sarana. Mulai aku bisa buka lawanging pakujaran yul aku mulih ketemu karo kowe Sari. Bapak boleh bawa iki perkara yo tak lakonane. Mbok menawa kabeh kuwi dadi lakone uriping Saridin, kudu nglakoni dadi Narapidana ing Kabupaten Pati. Aku mulih iki mau ora dingerteni prajurit Pati, upama ana sing ngerti mesti wae hukumaku saya jero, hukumaku saya suwe. Aku ora iso suwe ning omah. Aku wis bisa ketemu karo kowe. Iso gendong momok, wis iso nambani rasa kangenku. Aku tak balik ana ing pakunjaran Kabupaten Pati, mumpung ora dingerteni prajurit. Mung wae aku njaluk kowe sing sabar ngenteni aku nganti luar saka pidana. Kok gedene setahun aku ora mulih sabar ngenteni 2 tahun duwe momok. 2 tahun urung mulih sing sabar nganti 3 tahun. Nganti 3 tahun gedene 5 tahun Saridin ora mulih. Aja arep-arep Saridin kok menawa wis mati, aku titip momok Saridin. Aku sabar ngenteni nganti kapan bae Kang Saridin tanteni Kang sabar. Sampai ning dalan. Nggih gugup to. Lah niku jenengan kula dawuh mboten kenging dipun kepriye to? Jenengan dawuh menawi Saridin dipun lebetaken wonten ing pakunjaran. Kuwi pancen duracara pawekaku supaya Saridin bisa nampa pidana. Nggih. Jan Saridin salah mateni lan brancung. Dadi Saridin ben iso dikunjara. Bener. Nuwun sewu. Saridin iki teng omah. Alah, Blembok. iki aja ngawur. Iki aja ngawur iki. Ndara saestu Ndara Patih. Kula niku mboten nyilih mripate liyan. Kula niku ngerti dhewe nek Saridin iku teng omah. Sampeyan Iki aja gawe-gawe. Nggonku njaga Saridin lan prajurit-prajurit ana ing paukuman. nggih. Iki tak rewangi basan ora turu lho. Lah, Umpamake arep mirang-mirangke kelawan aku. Boleh temen, Nek? perkara. Nggih. iki lawange saka wesi. Nah. Gembuke wae gedene semono. Nggih. Sengara kok Saridin kuwi bisa ngake lawanging pakunjaran. Nggih. Aja ngawur lho. Nuwun sewu. Lek sedaya niku mboten percaya kalih kula. Saya Ndara Patih. Kok mboten percaya kalih kula totoan pripun? Totoane apa? Lek Saridin teng jero pakujaran pripun? Nggih, nggih, nggih. Lek bener-bener Saridin niku teng omah pripun? Ngene.
nek Saridin Nggih. kok ora ana ning jroning pagunjaran. Ayo to. Nggih. Ateges Saridin ning omah. Nggih. Iki totoane mengko aku digebuki prajurit-prajurit iki. Lah, cocok niku matok niku. Tiba kosok balen. Nggih. Nek Saridin ana sakjroning pagunjaran. Lah, Kowe digebuki prajurit. prajurit bebau. Cocok masuk setuju. Deal. Oke, baik. Sek. Lek Saridin omah kula gebuk. Ya. Neng lek Saridin teng jero pakunjaran kula sampean Takon Ah, bisa. oke. Kebo sapi sing dikukuki keloane. Nggih. Menungso sing dugemi ucape. Prajurit, Dawuh. coba taliten sajroning pakunjaran. Saridin ana apa ora? Modar. Modar. Wong itu urung pakler ning omah. Kula teng mriki. Piye? Deng, yen ngono atur mugara. Lho, kok sampean Pak Lurah? Sampean Enten napa niki tok padha Iki mau rame-rame lak teng ngene to, omah? Nggih. Antarane Patih Kendilsi lan Petinggi Miyono iki padha totoan. Sing digo totoan iki malah kowe. Yen to kowe ana pagunjaran, Petinggi Miyono kuwi bakal dikepruki prajurit. Ning tiba kosok balen kaya ngono jalanan, Petinggi Miyono matur yen to kowe iki mulih lan bobol saka pagunjaran. Iki saka ature Petinggi Miyono kae. Apa bener kaya Iya ngono? ora? Nggih, pancen kula langsung teng omah. Pripun? Sampean gebuki nggih. Gusi. Dadi kowe mulih tenan. Kula wangsul, kula pas mlebu omah niku metu lawang guri. Kula ajeng mlebu malah Pak Lurah pun teng omah kula. Petinggi Miyono kae ngomahmu. Nggih, Cara apa karepe? glenek bojo kula. Bojo kula ajeng disenengi, dipameri dhuwit napa. Sesek. Sing kok nggo pamer kelawan bojone Saridin duit saka apa? Duit apa? Ya ora pajak. Duit pajak. Duwe pajak ambek Duit pajak iki arep kok nggo mujo kelawan kesenenganmu. Wis salah kowe. Kowe kliru. Nganti mbok ambali tumindakmu kowe bang nampa pidana kagedhe. nggih. Sareng konangan kalih kula, Pak Lurah terus mlayu ngibrit niku. Wah. Pancen leres, kula wangsul teng omah Kanjenge. Din, Dawuh, yen ngono kowe salah. lho kok Kowe saged kleru. Jalaran kowe iki mbobol shopping pakunjaran. Ngerti ya? Tenane kowe tak gaweke omah gedhong magrong-magrong. Sing tembuke kandele sak depo, lawange saka wesi. Iki tenane kowe tak hukum. Lho kowe kok malah metu saka paukuman. kula niku ngugemi dawuh sampeyan. Dawuhku kepiye? Nalika kula didamelke omah apik manggon teng omah gedhong, kula rak nate matur. Ya, Menawi kula kangen kalian bojo lan anak kula, napa kula nggih angsal wangsul panjenengan paring dawuh entuk din waton bisa. Lah wong kula saged kok. Kula nggih wangsul. Wah. Dadi ngendikaku nalika semono kok ugemi. Nggih. Ora ketango aku mbiyen nate ngendika kaya ngono. Nanging tak anggap kowe salah. Nganggo pawatan apa wae kowe tetep salah. Mongko jeneng wong salah kuwi kudu nampa pidana. Den, Ya. ora mung cukup mapan pakunjaran paukumanmu. Reh, dene ki wani lawan dipati-pati. Saya-saya kowe pamer lawan dipati-pati yen to kowe duwe kabisan kowe dikepinteran. Mulai kene Saridin bakal tak patrapi pidana gantung.
dina mawon kok. Kula namung sendika dawuh Kanjeng. Ngono? Jeng napa nek gantung kula? Ora segantalan dina mengko esuk kowe batak gantung ning alun-alun. Monggo mungkin Prajurit, selak Kowe tak kepalingaken duweni panyuwun kang pungkasan. Njur apa panyuwunmu kang pungkasan? namung kula badhe matur Kanjeng. Kula diparingi pidana gantung. Lah sing narik tali tiang pinten niki. Lho. Prajurit semono iki. Cukup niki. Wis cukup kae. Lho. Nuwun sewu nggih. Menawi mengken kula digantung, tali ditarik tiang sementen, kok tiang-tiang niki do mboten kiyat narik tali, napa kula pikantuk ngrencangi narik tali Kanjeng? Entuk den waton bisa. Sendika entuk waton Waton bisa. Monggo dan Ayo. Sama-sama. Prajurit Dawuh. Pateng Delusi lan kuwi lurah Miyono. Hitungan kaping 3 Sariden kudu wis tumekaning pati. Ngoten nggih. Siji, loro, telu. Sing kudune digantung kira kowe to, Din. Ning yogene kok kowe malah melu ngewangi narik karepmu piye? Tenanan Mas. Riko sampean. Aja nganti kliru kaya dene Kang sepisanan gantung kelawan Rimiyono. Siji, loro, telu. Sopo sing gantungnya sopo? Sing magon ngarep dhewe Kanjeng. Ngawur. Gantung ngoten mawon kok ora. Piye to sampean iki? Kowe wis pamer gendung ngono pengarepaning cepat ngono. Wis salah gede tumrap Pak. Kok salah gede tumrap pranatan Kabupaten Pan. Namung kuwi. Mula saiki dina kowe kudu dicekel, dilebokke pakujaran, mengko dipateni sisane. Prajurit sing tak perintah dicekel iki Saridin. Nggih. Engko diparingi hukuman bronjong. Lho kok malah lurah Miyono sing mbok kepruki. Mboten pun kula cepet kalau kamu iki Saridin iya. Iya. Cetha Saridin iki ora menungso sak baene. Mula saiki ngene, pripun? Tumekane pakujaran. Luar ana Gajah Manggala. Kadene wis tak pedhamu.
Piranti sawentara Gajah Manggala. Aku sing ora mari. Gajah Manggala, Mula kanjenge kowe nampa pituduh mergo saka kalusan. Mula kene aku minangka dipati-pati bakal paring pangapura lan bisa nguwali sliramu saka dalem pagujaran. malah matur sewu sembah nuwun. Seneng bisa nanging Nggih. aku nduwe pijaluk. Napa niku? Yen kowe bisa mateni menungsa sing aran Saridin. Luar pakunjaran kula menawi kula saged mejahi kang aran Saridin. Bener. Boten gantalan dinten dosi. Kalau tidak Ora kaya wong lumrah. Aku tak tekon karo kowe. Jenengmu sapa? Kowe ngerti wong kang aran Saridin apa ora? Sampeyan goleki tiyang sing jenenge Iya. Lah sampeyan sing Lho, jagale menungso Gajah Manggala. Lah nek ketemu Saridin ajeng sampeyan napakno. Kowe iki jalukane kanjenge aku luar saka pakunjaran aku iso mateni Saridin. Ngoten. Iya. Saridin niku kula. Baik, Saestu. tenan apa ora? Nggih. Saridin. Awakmu yo krempeng ngene kok. Nggih ngeten iki. Jare ngedap-ngedapi wong sak Kadipaten Pati kok. Alah, gua. Ora iso nyekel kowe. Den, Yun. ini timbang kowe tak piloro, nyawamu tak jaluk. Kanggo aku iso luar saka pakunjaran lho, Den. Ngoten. Yo, Nek sampeyan arep mateni kalih kula, sing go mateni napa? lho iki piye mateni apa? Aku iki nggo pedang, Den. Niku. Adat sabene aku mateni wong ya iki gamanku. Wah, nek sampeyan nyembelih kula nganggo gaman, sampeyan yo kurang kondang. Lho lah kok iso? Kondanging pati brandal Gajah Manggala niku diwedeni upah. Lho trimo mateni Saridin kok nganggo gaman, sampeyan diguyu wong. Ngeten. Piye? Nek sampeyan butuh mateni Saridin, Saridin iso mati tanpa nganggo gaman. Tenan ta ora? Yo. Sampeyan jenenge saya kowe. Saya kondang. Oh, ngadepi kowe ora usah nganggo gaman. Lah ngadepi tiyang kados Nek aku ora ngerti carane aku dudohke. sampeyan tak warai. Yo. Carane mateni Saridin ning mboten usah ngangge gaman. Yo kok tak Mungkin apik. nek pun iso nggo mateni kula. Kowe kok apik, Din. Nggih. Yo ane tak pateni kok aku malah bodohno carane. Saridin. Yo, aku warai. Iki niki. Yo, kene. Gawe paru niki Kene, yo. Ah, Carane piye? Tangane diteliko ngeten. Ya. Terus gegere didengkek. Wonge medeni wong ning gampang diapusi. Dudu apa kok akalku akeh. Diapusi elek-elekan kok anggere anu tae. Gegere tak jengkek. Tak sampirno warung maune dijek kok doyong. Ya, petilasan sepisanan kahtelao desa dengkek. Kanggo pengeling-eling anak putu besok lan kanggo titen-titenan. Sing jenenge wit waru najan cilik jejet nanging saya gede waru tetep doyong.
kanggo mati kawan gajah manggolo kuwo dadi desa utawa kutha kaklao gajah mati Matur nuwun. Lantaran iket pulung paringaning guru sejati Syekh Maloyo, aku lolos saka Bupati. Mung emane aku dadi buron. Saya adoh aku ninggalake pati. Aku pisah karo bojo lan anakku. Rumangsa peteng jagating Saridin. Upama pancen alas iki alas sing gawat papan condo ing demit. Patiku tak pasrahke ana ing papan kene. Belum iku kok ana kuburan ning tengah alas mongko ijen ora ana liyane. Iki kuburan apa iki? Nek pancen kuburan iki panggonane demit, yo aku pasrah pati uripku ning dhuwure kepundhung kuburan iki aku. Banjeten nyawane Saridin aku. Saridin. Sadanganmu sarwa putih, rambutmu luwe, parantene kowe wuwuh aku Saridin kaya-kaya wis dadi karo aku. Kowe iki sapa kowe? Aku ngaran Dewi Samaran. Dewi Samaran. Aku ibumu Saridin. Dewi Samaran Kanjeng Ibu. Ibu Dewi Samaran. Kula derek Ibu Dewi Samaran. Kula derek sampean Ibu Samaran. Ora bisa Saridin. Ibu saiki wis urip ning alam antara. Wis beda alam karo kowe Saridin. Ibu ngerti. Yen to iki dina lagi wae peteng nalarku. Mergo kowe dadi boron Kadipaten Pati. Siji dalan supaya kowe bisa ketemu anak bojomu. Tumuju ana ing Parak Kulon Kadipaten Kudus. Cukup semene Saridin. Cukup semene Saridin. Ibu! Upama aku ngipi wong aku ora tunggu. Ning kok rasane nyoto. Ibu Dewi Samaran. Paring dalan karo aku. Ben aku slamet saka panguyaking Punggawa Kabupaten Pati. Aku kudu mlaku ngulon. Tumuju ana ing Kudus. Ya, aku tanggap gawe Kanjeng Ibu. Sarini, mboke momok aku njaluk dongamu, mboke momok. Santri-santrimu padha. Lah patayat-patayat to wis kok gawe supaya nyambut gawe nyang kewajibane dhewe-dhewe kok. Menika sampun rampung sedaya Kanjeng Sunan. Coba tak ndangu karo Ahmad lan Qasim. Ahmad, Qasim, Wonten dawuh Kanjeng Sunan. wis pirang taun kowe iki nyantrik nyang Pati Kudus kowe? Menawi saking 70 nggih wonten gangsal taun Wis langkung. ana 5 taun. Nggih. Kowe ora kepengin rabi. Nggih. Rabi niku ra beto ragat to Kanjeng Sunan. Wong dereng gadhahi kepinteran kok. Aku ngwatirake gek-gek mengko yen wis wayahan.
wancine kowe omah-omah njur ora omah-omah. Ya mangke menawi sampun kepanggih jujune rak nggih. Tetep. Mung aku maling sing temen sapa temen bakal tinemu apa wae klebu nggonmu ngaji ana ing Panti Kudus. Ngestokaken dawuh Kanjeng Kula nuwun. Maksud wonten atune kaya ana tamu. Kula nuwun. Monggo. Udah iki napa? Iso Lah, niki weden apa-napa Kanjeng Sunan? Kanjeng Sunan. Ora apa kaya ngono. Sak padha padane titah apa meneh menungso. Monggo pinarak. Nggih, Kang. Iki rak ora santri Panti Kudus to. boten wonten prejengan kados ngaten niki Kanjeng Sunan. Keprejengan kaya kayu wae. Lah nggih enten boten enten kok sing ngaten niku. Sik tak gandeng. Lah nggih. Jenengmu sapa, Kang? Saridin. Saridin. Nggih. Lah omahmu endi? Boten kula bentok. Ngaten niku dos pundi Kanjeng Sunan? Oh iya bener. Nek kiyang kuwi omahe ya digawa ngalor gitu. Tegese papan dunungmu ngendi? Miyono telatah pati Kanjeng Sunan. Adoh ya yen ngono. Nggih. Lah tumeka Panti Kudus ki mau numpak apa, Dik? Numpak sikil Kanjeng Sunan. Allah, numpak sikil jan. Ya ya. Tegese mlampah Kanjeng. Mlaku. Ya ya. Nggih. Den Saridin. Dun. Lah tumeka ana ing Panti Kudus kuwi rak ya ana karepe dolan apa jejalo apa kepiye Dik? Kula kepengin sinau ngaji Kanjeng Sunan. Kepengin sinau ngaji. Nggih. Alhamdulillah. Wis jeneng kebuka atine, Mat. Nyuwun sewu Kanjeng Sunan. Kula nek kan nguruki niku kula mboten purun lho. Kakune ngoten kok. Nggih Kanjeng Sunan. Napa saged ngaji napa pripun? Stop. Yang Sik kowe iki maune ya ora ngerti apa-apa. Dituntun karo kangamu saiki iso ngaji. niku bacot. Sik, aku tak tekon karo kowe ya, Dik. Nggih. Lah agamamu apa, Dik? Agama Ya, ketoke nggih Islam. aja ketok Dik. Yen Islam ya matur Islam, upama liyane ya matur liyane. Islam Kanjeng Sunan. Yen agamamu Islam, jeneng Nggih. Islam kuwi kam arhanul islami komsatun. Yen pancen ngakoni agama Islam, rukune Islam kuwi ana 5. Perangane 1 syahadat. Kowe ya apa wis tau syahadat iki? Saged Kanjeng Sunan. Iso, Dik. Nggih. Percaya mboten percaya blas. Mboten Saged Kanjeng percaya. Sunan. Coba aku kepengin ngerti syahadatmu, Dik. Kepengin ngertos sadate Saridin. Iya, Dik. Mang tingali keng mriki kula tak sadat sedelok nggih. Lho, syahadat kok malah Kula tak menek sadat. Kula tak nibo saking duwe klapa siras kula manggon ngisor. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun Kanjeng Sunan. syahadat tak kaya ngono piye to, Nggih, Dik? nggih niku sadate Saridin Kanjeng Sunan. Syahadat kok menek klapa tekan dhuwur, bareng wis tekan dhuwur ciblok sirahmu tumancep. Ten apa boten Kanjeng Ora Sunan. apa-apa to, Dik kowe. Menggaing Saridin winastan syahadat menika saing Gusti dating Gusti. Dados pati lan urip meniku boten garapane menungsa nanging dados kersanipun sing kuwasa. Nadyan kula tiba saking dhuwur klapa sirah kula tumancep mangkin ngisor
Ning nek Gusti dereng ngeparengaken Saridin mati, nyatane kula nggih tesih urip. Ngoten niku syahadate Saridin Kanjeng Sunan. Subhanallah. Alhamdulillah wala ilaha illallah. Nggih, Kanjeng Sunan. Ora Pripun kula nang- ditampi dados santri Kanjeng Sunan? Yo, wiwit dina iki kowe tak tampa dadi santri paling. Lah terus kanca kula sinten santri teng mriki? Kae Niki jenenge Ahmad. mboten nah nek kalih niki santri sing modele kaya ngeten iki senengane utang niki. 5 tahun lho Den aku ning kene Den. Ngenger ning kene wis pinter aku saiki Den. Jaluk wara apa kowe Den? Den, Lah sing kae adine jenenge Ngoten. Kosim. Nggih, nek ngoten teng mriki santrine kathah kula malah saya seneng. Kula kepengin kumpul kalih bocah-bocah. Kula ken mawon manut Kanjeng Sunan. Malah seneng guyub rukun saya regeng nggone si Arhono ing Panti Kudus. Nggih. Ngene ya, Mat. Kosim. Kanjeng Sunan pripun Kanjeng Sunan? Sesuk iki rak dina Jumat to. Nggih. Dina Jumat padha ora resik. Mergo arep nindakake salat Jumatan. Supaya mengko jamaahe sarwa kecukupan polahe gek diseni banyu. Inggih, Ya, polahe diseni banyu engko kiwa tengene diresiki. Ngeten Saridin nggih derek lho. Nggih. Ngono. Mboten apa-apa. Bisa Nikolai. Ora resik. Nggih. Monggo nek ngeten Nggih, mentak nggih. sekolah. Guyub isih sekolah bareng-bareng. Yo guyub pancen. Lho. Santri sing ketune ireng kok kecungak-kecungok arep metu arep. Ayo. Iki ae berdisu ki kok ndak ditukang karo Kanjeng Sunan. Ayo tak balik nah. Bak iso nganti sapat kebak ora. Modele kok kaya disregep-sregepno ben dikasahi Kanjeng Sunan kae. Mas, tak genteni nek kesel timbane genteni. Ya kowe golek dhewe to, Dik. Rasa ganggu Den. Kula rewangi Ah, wis golek dhewe. Ayo. Anjen do golek rai. Ben dialem Kanjeng Sunan. Wong arep diwangi kok malah nyepo. Den kok malah cengok. Lah ayo to, Den. Ajae Mas tak Yo golek dhewe to, Den. Wah, jahat. Wong perkara wadah tinggo padha tinggo dhewe. Ya, aku ya iso kok sepona sampean terusno. Cebeke kapan. Aku nganggo iki lah aku. Lho ayo Mas kok tengok-tengok nganggur jejane bintang. Den, hop, Den. Iki piye Den? Rancang kok nggo masuk. Den, Ayo dan balik sampean iki lah opo. Den. Cari Den. Lupa kok aneh-aneh. Oh ya iso. Ayo Mas kok iso. Kanjeng Sunan. Kamu kowe mau tak dawuhi apa kok ya bengak-bengok. Niku bisa Nikola. Jedeng nggih. Kaya wong dumunan Lah Saridin aneh-aneh Jeng Sunan. Saridin aneh-aneh kepiye meneh. Kula rai ngangge ember niki kangge Mbak Nikola. Saridin mboten roman ember. Lho kok aku keranjang. Keranjang niku dige ngasu niku yen matur kok sing genah. Nggih Kanjeng Sunan. Iki no. Iki lek sing kula nggih ngasu keranjang niki Kanjeng Sunan. Lah pripun mung ajeng kula genteni nyilih tinggo mawon boten tok nggih sak entuke. Dadi keranjang kula nggih ngasu. keranjang kok ngombo ngasu ki. Sik aku tak takon. Lumrahe keranjang kuwi kanggone ngopo? Nggih ngarep
Keranjang ki ada suket Kanjeng Sunan. Apa ya tumon keranjang kok dienggo ngasu golek banyu ngiseni kolah. Apa ya iso kebak? Kebak Kanjeng Sunan. Napa malih keranjang kok nggih ngasu? Nggih ngadahi satri loro mawon. Rasane nek Den. Aneh ning nyoto. Lah nggih. Oh. Iya iya. Pun rampung len iseni kolahe pun kebek Kanjeng Sunan. Jadi polahe wis kebak. Lah saiki kowe ya toto-toto. Niki wayahe sarapan lho Kanjeng Sunan. Iya. Bregawe kok mboten Ini enten. besok awan nanti beduk tengah ngene kesel saya. Wis saiki ngene wae, bareng-bareng sadurunge mengko salat zuhur padha mangan supaya awake bisa bali pulih. Ngoten nggih. Wis ayo Mangan bareng santri-santri mangan bareng. Nggih nggih nggih. Cocok, cocok, cocok. Den. Abang kok ya aku Kamu Iki opo to, Pak? iwak di peceran. Den. Golek iwak ning peceran. Kowe kula apa, Den? Ngene ngomong ngono, Den. Den, kok ngane-ngane golek iwak kok ning peceran iki apa ya enak, Den? Golek Mas, golek iwak ning peceran Mas. Apa ya ono to, Den? Cari, Iya. Den. Golek iwak Mas. Ambune iki lho, Den, ambune Den aja mbok ngono ki, Den. Golek iwak itu Mas. Golek iwak ki. Apa ya enak iwake to, Den kok malah. Cari, Den. Yun. Ya ono iwak kok jengcek kaya ngono malah mbok cilok kaya ngono. Den. Banyu kok setawone unggahke. Cari, Den. Lho. Iso udah ning ngono iki ndak lho pecah. Tekan iki mau Den. Wah, Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! Wah. Bola-balik dhewe. Damel cilaka kali Sariden terus Sariden Kanjeng Sunan. Mangan bareng karo kancane sithik edeng padha rata. Nggih. Lah Saridin Lah nggih niki nganeh-nganeh melih. Saridin ora mangan bareng karo kowe to. Nggih, ki ambake niku lungane riyen. Lah malah iki napa? Ngobok peceren Lah, ngoten niku. Ora tahu Kanjeng Lah Sunan. ngoten niku. Peceren kok malah ditahu. Lah niki enten banyune Kanjeng Sunan. Ana banyune. Nggih. Lah karepku tahu peceren iki kok golek apa to? Adus iwak Kanjeng Sunan. Golek iwak. Nggih. Apa ya ana iwake iki? Janji enten banyune nggih enten iwake Kanjeng Sunan. Kanjeng Sunan! Niki nggih estu niki ulang. Lele. Ada kepate lho patine Mas. Ya nek Kanjeng Sunan. Enten iwake. Ya wong enten banyune kok. Angger ana banyune mesti ana iwake ya. Leres Kanjeng Sunan. Nggih. Yo niku iwake lele. Iwak lele. Saged tinggi lawuh mangan Kanjeng Sunan. Apa mau ya ora dibanggehi ngengehi karo kanca-kancamu kok. Boten bocah-bocah niku do nakal.
Lah, Sin, sok meneh ki aja dibaleni yen mangan kancane kuwi didadekno. Ya putune ya dijono. Aku tak takon yo, sing tak gawa ki apa? Menika kendi pratara Kanjeng Sunan. Nggih. Iki ana banyune. Nek diseni. Banyu. Nggih. Lho ya, Nggih. cak ana banyu. Enten Kanjeng Sunan. Apa jroning kendi iki ya ana iwake? Enten banyune nggih, enten iwake Kanjeng Sunan. Lho nggih, wonten iwake Kanjeng Sunan. Anggere ana banyune ya ana iwake. Leres Ketang kendi kae ana banyune nyatane ya ana iwake. Leres Kanjeng Sunan. Saripin, Dawuh, sing tak cekel sing tak gawa iki apa? klapa Kanjeng Sunan. Apa ya? Nggih, Lan jerone klapa iki apa, Dik? sing jaba niki sepet Kanjeng Sunan. Jaba sepet. Nggih, Sak jerone sepet ana apa meneh? bathok Kanjeng Sunan. Ana bathok. Lah sak jerone bathok Isi klapa Kanjeng Sunan. klapa. Lah sak jerone si klapa ana apane? Duduh klapa tegese toya Kanjeng Sunan. Banyu ya, Dik. Nggih, Banyu klapa. Apa banyu klapa iki ana iwake? enten Kanjeng Sunan. Iya, Cak. Biar patile kecadol ning jero. Nah, kena tanganem sesuk. Iya, hati-hati. Ojo kamu iki. Yang begini ini Kok wong. nek patang pusing ora. Kelopone kok tuwa men kok aku. Kowe lah nggih. Iki kita. Urung ketok arek nggih. Kita. Dipecel tenanan, sing tenanan. Iki malah iki Kanjeng Sunan. Enten iwake saestu Kanjeng Sunan. Ya iki sing marahi kowe kok, Mat. Lah pripun? Kok malah kula? Tak kongkon mangan Saridin ora kok dagehi golek iwak dhewe ya ora luput Saridin. Pripun jeneng pengawas? Saridin, Yun. aku seneng duwe santri sing kaya dene kowe. Nggih, Kanjeng Sunan. Ning ngene. Wiwit pisanan sing angka loro nganti pungkasane iki mau. Cetok nggonmu mlebu ning Panti Kudus iki ora arep ngaji, ora arep golek ilmu. Ning kowe kepengin dodol jamu ning Panti Kudus. Mongko Panti Kudus kuwi bakul jamu, toko jamu kok ya kok dodoli jamu, Dik. Loh. Kalau dengan iki tak anggap kowe wis tamat, wis lulus nggonmu ngangsu kawruh ana ing Panti Kudus. Mula kowe ora tak keparingake mapan utawa cundhok ana ing Panti Kudus. Tegese Saridin boten pikantuk ngancikaken sikil wonten ing bumi Kudus ngaten Kanjeng Sunan. Wiwit dina iki kowe ora ndak keparingake ngancikake sikilmu ana ing Bumi Kudus. Nggih, menawi ngaten kepareng Kanjeng Sunan.
suci kowe jeleh-jeleh bengok-bengok. Janjane iki ana apa to Nyai Sunan? Kanjeng Sunan, katemben kemawon kula nembe tetoya. Lah kula ngrasakaken dipun dudul saking ngandhap Kanjeng Sunan. Wetengmu lara. Nggih. Banjur yang dikono kae mau arep banyu kaya diduduli ngono apa? Nggih menika leres kula ajri Kanjeng Mosok Sunan. to? Nggih saestu. Ping pira oleh dudul ping pira? Waduh, Bola mboten bali? pinten. Nggih bola-bali menika Kanjeng Sunan. Ngono sip. Nggih. Lah jumbleng kae dibungkari kabeh. Jumlah iki. Iya, jumblenge dibungkari. Nggih, wis tak dawuh. Berarti tak koyo. Lah, Jumblenge dibungkari. Kanjeng Sunan, niki apune? Aja. Apa kuwi, Den? Iki ana sing anyar. Iki apa ambune kok, Den? Kuwi najis lho, Den. Apa kuwi, Den? Niki wau kula teng jero kakus. Astagfirullahaladzim. Waune niku padhang kok ngenten dolongane. Lho bareng ngoten kok dadi peteng lho iki ketutupan apa? Terus kula ndangak. Lho iki apa kok ngowoh iki? Lah kowe roh apa wae? Kula nggih gumun lho. Iki ketoke suket kok rupane ireng. Yen ngono kowe ngerti kabeh. Ya Allah. Saking kula kepengin ngerti niku barang napa, kewan apa. Terus kula sogok niku wau. Barang bulan. Wah, Kula mboten mangertosi lho Kanjeng. Sariti, Yun, aku mau dawuh apa karo kowe? Sariden boten pikantuk ngancikaken sikil wonten ing bumi kudus. Ya kene kowe isih mapan ning bumi kudus. Nanging sikil kula boten ngancikaken wonten ing bumi kudus Kanjeng Sunan. Lah wong kula teng jero kakus, sikil kula ancik-ancik tenjo utawi kotoran menika. Lah boten ngancikaken sikil teng lemah kudus Kanjeng Sunan. Kuwi bener mungguhmu. Nggih. Nanging ora bener mungguhing tatanan umum. Nggih. Sariten, wiwit dina iki kowe kudu minggat. Wadane iki malah sumebar ora karuan Kanjeng Sunan nulungan Jilaka. Yen ngono ayo aja nganti dhewek iki mapan ana ing bumi kudus kudu dirungokake sing adoh. Dadi menungso kok ora tau keduman gender Sariden iku. Ning pati aku dadi buron-buron, ning kudus rumangsaku slamet kok malah saya nemen. Aku kon minggat saka ing panti kudus, tak rewangi aku nyemplung kakus kok iki ora slamet. Aku melayu mergo dioyak karo santri kudus. Batinku ben slamet aku mlebu pasar. Aku kok lali aku nek bar nyemplung kakus. Ambune ora enak. Wong sak pasar kabeh padha buyar. Mesakno wong sing padha dodol. Ya, ora ketang saiki padha rugi mergo ora sida dodol buyar, mergo saka gondo sing ora enak. Ning anak putu besok bakal dadi barokahe wong sing padha dodolan ana ing pasar kae. Lah lakon iki kena kanggo pangiling-iling. Aku mlebu pasar wong sak pasar padha buyar. Besok wong sing tiba mburi ngarani kae pasar buyaran. Mesti lewat mriki iki wae cetok. Gandane ngeten kok, pleng-plengan kok. Pripun iki gandane malah saya banter angine kenceng iki tumuju nepati oleh panti kudus. Kula mboten kuat Kanjeng Sunan, mboten kuat. Gandane ngeten kok.
yen pancen kabeh padha ngrasakake gondo sing ora enak. Aku bakal nyuwun sih kanugrahaning Allah Ta'ala. Aku bakal nanggul supaya gondo sing sumebar iki ora gumekono ing Panti Kudus. Saya angin kenceng nyang kene. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Patung sama kegandan Kurang gondo. lah nggih niki. Ya mergo mau tak tangi. Ya ngono. Musim lan mat Nggih dawuh. kowe kabeh iki naryo pasuksen. Upama kene besok dadi desa utawa kutha sing aja katlao tanggulangin. Wayahe wis meh gagat raina trontong-trontong wis ngancik ati meh nindakake salat subuh ngaji. Bareng-bareng mengko jamaah salat subuh. Reh dene wis tunggaping paripurna nggone ngaturi lalampahan Saridin saking keluarga Agung Paguyuban Seni Gerobak Bakti Kuncara. Mbok menawi wonten jejer cewekipun anggenipun ngaturi pasegahan lalampahan Saridin saking kula nyuwun ageng samudra palaksami. Mugi-mugi lelampahan menika tansah hambarokahi dumateng Panti Kudus lumeber wonten ing padukuhan Mbrundal. Dan masyarakatipun dipun paringi gemah limpah sinawi ayem ayom tentrem. Amin. Kertata Raharja. Amin. Dipun lancaraken anggenipun ngupah diboga, ngupah rezeki, dipun tebihaken saking balakipun Allah, dipun caketaken saking karaya. Musana paniti pingatur, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.